Dian, mendung, terang, cedia, nyaman, hilang. Mat. Kamu jangan melu-melu aku ya, Cah. Wis pokoknya rasa melu-melu. Lah wong aku aja jepat, apalagi kamu. Weh, saudara, pergi. Hei, berhenti. Kalau tidak udah nih. Kalau begae, jan urip pangele kaya ngene nyambut gerong dina dipecat. Serkasane uripku cuk. Nyambut gawe apa katok bolong-bolong ngene nggo nyambut gawe. Laden tukang ning Srago. Gawe palang lah. Palang apa? Palang sepur apa palang? Palang sepur. Kok nek produksi palang sepur barang to? Heeh. Siki aku nganti rahim ngene nyambut gawe ngene ora dipecat piye kok. Wong ini dunya lagi angel. Meneh ae gur sedina nang omah iki. Ngono, nek awang banyu udan iki lho. Lah piye kon mampir ning berita apa? Iki lho tak kon ngopi adem-adem. Aku ngopi dhewe. Ngopi sik. Jaine lho. Joli, belum ra? Asah lah. Lah apa? Covid. Oh iya lagi Covid. Ora oleh ya? Aja. Oh, masker sik no. Ayo iki bareng nyambut gawe tekan ngendi ora masker. Maskerku kudangan tak buang mau. Aku sih masker. Terus masker cerah. Mbok kan ngopo mampir iki? Akhirnya buane terus lho. Udah nak rates. Ini. Tapi ya kadane koyo ngene iki. Lah yo. Aku lho sedina Ramadan. Lah apa? Karena dedet nyambut gawe apa? Awane udan mendung ngene terus. Alah ya padha. Lho macam Mbak. Lho wetengku yo ngati cilik. Jawa kembasi ora cilik piye. Aku jane iki bukane ora gelem nyambut gawe. Ora yo ngerti dhewe aku paling sregep dodolan kae ndok gulung kopi. Sing dikopiok ngono kae. Goblok, untel-untel kae. Tapi posisi ini kalau ini jangan terus. Malah kena Covid-19 barang. Kena PSBB rasa dodolan. Indonesia lagi kasih tanah kok. Nah, Merapi, monek. banjir bandang. Wih, sama jatuh. Ri. Ya wis rapopo. Sah diketuni. Cukup aku sing ngrasake. Kene ngopo? Iki kudu digoleki solusi lho. Kudu Ketemu mulai. Jangan padha. Wetengku yo ngancing. Usus 12 jari wis dadi 15 jari. apa doae usus kuwi lho lempit ya bar distrik.
Lah iki penake piye? Ngisor lagi banjir. Kali bangunan ngono. Kesumpelan. Kesumpelan apa? Kesumpelan kresek. Kresek. Heeh. Terus bungkus-bungkus roti sing wong duran iki lho. Sing tukune nganggo duit korupsi. Nah mending kaya aku ngene iki, pakanane telo ning uripe rada mulya. Kayak iki solusine. Solusine kudu nyambut gawe. Nek Aku ora duwe semangat kok. Lah wong dikeki balung gede dhuwur. Tegak jejeg nek wegah nyambut gawe apa arek ngemis. Lebih baik tangan di bawah daripada tangan di atas. Walik ora kuwi. Iki solusine siji kok. Apa? Ben iso mangan. Sore iki nek ra mangan wis genah semaput auto impus mlebu Bongkok. iki. Modar iki kok wis. Anu ae. Saiki ngene. Piye gelem ra gelem sore iki ade kudu mangan. Kudu nek ora mangan, bongkok sih kukut donya akhirat no. Ngene. Kowe ngetan pokoknya nyambut gawe apa wae sing penting untuk duit aku tak mlaku ngulon Ngambut gawe sing penting entek duit. sing penting oleh duit piye makan Mangkat. Engko nek sapa sing akeh nraktir ya. ya pokoknya engko sing entuk rezeki dhisik didom loro nggo madang Setuju. setuju Setuju. makan Duh piye iki? Gek ra ana wong blas, ra neng le nulungi. Duh yo piye? Tinggalan duitku. kowe kok ngendi lah jare kerja gak duit lho pitmu nanti Wah yo. Ini ngasih tak kandani. jegene pitmu nanti Pokoknya penting. Ini ngasih tak. Iki apa lagi? nanti tuh Malah kayak balita. Ini ngasih. yo ora imbang kaya uripe dhewe kene yuk iki nih piye ketok derek kowe Malah tombok. satu mbok Malah ngene-ngene ngayo. pitmu ilang to Pite ketinggalan ning kono. ya wis lah Lah aku piye iki? itu rezeki oke banget bayaran yes Mangan bareng lho iki. mangan bareng sesuai kesepakatan kita mau Yo, dasar apa ini nek penake soto ini iki. soto Soto nganggo Aduh. tahu oh karo tahu gimbal karo ndas pitik. Enak itu. ora kan gak ada jadi orang kaya satu sore aja soto Sing urung tau no ya. serung tahu Spaghetti. ae spaghetti Hamburger. ini kemurahan oh mulai sing cilik-ciliknya apa jagung manis enak kok jagung manis Kalau Jujur. labet no. ora apa-apa madang Pokoke mangan nek golek toko. masuk toh Heeh. Saya makan deh. Larang gua tahu. Ayo. aku seneng banget itu Ayo. aku sih kasih foto aku ayo nanti Kacamata nanti guneng. enggak apa enggak konangan Konangan. Sikil tok ulut. Rasa berisik. Nah,
ngene. Oh, ini ame omae. Berak sih. Gane meong. Meong. Iki aku ning kene iki penguasane. Kowe canyar arep melu-melu. Mangi kowe iki kasus apa? Ora usah takon batang-batang. Ngerti peraturan ning kene ora cuma anyar. Cek aku kok sajane. Bro, ngerti aku dul kene. Iki kasus apa sih? Aku ora ndek kasus jane aku kok. Lah kok sore nuduh rene ngopo? Apel, tangan di bapak tiket di apel lagi. Iya Pak. Loh, sampean tangan baru ya? Nggih Pak. Jenenge sapa Mas? Ongo Pak. Kok tau bro buka ini? Nggih. Kasus apa sampean Mas? Kula mboten salah Pak. Lah, orang mungkin rasa tekan kene. Kula mau ngebruke pit Pak. Hah? Ngebro kene kok iso di penjara? Lah sing tak beli anake tanggaku Pak. Ya jelas. Oke, gantian. Selanjutnya. Wah, Ini masuk apa Mas? ucuk. Ucuk. Kasusmu apa? Aku jane ora ndek kasus, Pak. Wong aku iku dolan ning masjid. Dolan mesin kok iso di penjara? Ayo mbo, aku yo bingung, tapi aku mulai nggo kota. Kota amal. Heeh. Oke. Ayo lanjut, gantian. Lama ini kowe. Mlebu ke penjara terus kasih tipis. Apa Pak? Gemit Pak. Mat. Kasusmu apa? Sepele Pak, mau mecahke piring kok jane. Masa mecahke piring iso di penjara? Ya kuwi Pak, aku mecahke piring ini ning gase Pak kuwi.